Bye.
boleh kok kursi dewek-dewek. Kan kesel gitu. Jadi wong wadon mentolon dari mobil sih. Raton kali si karunya nang logo. Man, menterat iki depan-depan ini ku arep rapat paripurna. Tunggu. Dawuh. Durung nyeluk. Mentrok. Ki, adepe salah Ki. Ini ku arep griyandong madhep peruno kau. Saya obat nyamuk metu lho. Ini kita buat lo tanggal logo kono. Kene kae. Pak Emeng ya. Kono Mas. Assalamualaikum Kakang Badhe. Waalaikumsalam. Iya. Iki keratone Selam. Dino iki ingsun lan kowe-kowe kabeh mandhegani ana ing kraton aran kraton Pari lho. Kadone kowe jeneng iki kan. Durung duwe aran. Kraton Pari. Kraton Pari iki lho. Pakis Jalyo. Kadun. Kraton Brang. Lho, sadurunge kraton aran dhek kono. Nyane ketemu kok. Sang Prabu Haryo Damar apa lilin? Haryo Damar apa lilin? Boleh kedewek. Patih aja jelek ati. Patih Temenggung Jaran Lucul. Sira. Isun prajurit Senopati. Senopati Grejegan. Ah, kerujukan ya. Mas Mambang kuning. Udah kekepat sebenarnya. Patih. Watu dulu pun tembang. Watu dulu. Patih kali dulu. Oh ya kali dulu. Kakang Patih. Ojo celekan. Tonggonya Rusak. Patih aja jelek ati. Nah. Jaran ucul. Jaran ucul. Tumenggung Jaran ucul. Senopati. Pan kok. Rejakian jenwangan. Penamping kali arane keratone keraton ancur lebur. Wis mau Ya. Keraton ancur lebur. yo isun iki mau le dadi ratu kok ngeret-ngeret sandal mong selesai. Hati-hati sing kono kanggo hukuman iki. Iki aku wis nganggo busana keprabon, busana kaprajen. Wes wigatine kowe kabeh bakal ndajak tumuju menyang Giri Sarangan. Giri Samarang. Piye kalau meseran no. Keseran ndi? Patok kebu. Awake dhewe tumuju nyang Giri Penatabian. Ya wes. Giri Samarang. Giri Samarang. Mamula aja selak. Kesuwen. Ayo padha golek lin dewek-dewek. Oke, kok ati golek ujek. Limpi. Alen 6
badhe kabar pawartamu sakwising tanding lawan prajurit Waca. Aseser jurit kula menang. Kantor-kantor kula peperangan kalian. Sapa pundi? Wong aja wae Padi Sulung. Padi Sulung kula pikut kula betaken kunjara wonten ing Praja Kirisaman. Sasaipun wonten apa Coba sawangen sapa? niki to? Apa ya? Ini saya tahu apa ya kawan. Sekane Ora pangling tur lanang. lagi. Orang gogo kelawan nantes wono. Loh, wis ngerti. Bener? Anda semua lan Wetaranggono. Lah kok sampe mangertos komurene bubarke Kisamaran. Arep bubarke Kisamaran. Ben padha langsung seluruh panjenengan. Santawis Prabu, gini pun kula tindak wonten Giri Samaran kula menika badhe pados kesulitan. Lho. Boten. Balenono. Lek mukanda balenono. Kula sowan wonten ing aksi panjenengan menika kula badhe pados pasuwitan. Aku urip ning Mojopahit wae kepenak lah kok. Teng Mojopahit boten penak, boten kerasan kula. Piye? Boten kerasan. Ora ngrasani bab kepara. Dalaran garwa kula menika boten tresna kaliyan kula. Ora tresna. Nggih. Leres Kanjeng Prabu. Kula menika kula katundung saking Mojopahit. Bian tenan. Kula kaliyan Prabu Anjas kula menika boten dipun betahaken wonten Mojopahit. Katundung saka Mojopahit. Leres. Yo, ngono uripku bakal tak mulyakake nang Giri Samaran. Dipun mulyakaken. Aja kuwatir, sauntara minggir dhisik. Ayo sapa rame-rame ning jaba. Tamune saya suwi, saya mundhake. Hadiah iki tak kira wong golek penggawean. Siji loro telu papat lima. Bisa lah? Bisa lah? Hei, Sopo kowe? hah? Sopo sini? Isun. Tambo marang aku jenengku Sang Prabu Damarapa Lilin buyar apa main benyen zaman corona itu dadi Iya. Prabu Damarapa Lilin Damarapa Lilin. salah Lekmu kondo Damarapa Lilin kok. jenengku iki Sang Prabu Damarapa Lilin Lah iya kowe Prabu Damarapa Lilin. Wis salah. Sang Prabu Damarapa Lilin Lah iya Damarapa Lilin. salah kudu nyanyi Sang Prabu Damarapa Lilin Prabu ya Damarapa Lilin. suarane enak mulai belum nambah lebihan Bisa Mas. Lah kok aneh-aneh. Sik ana ratu mesti ana patih. Patih Yo metu jabang bayi. punyane kaya bom sayuto Ya apa? Sik iki lanang apa wedok? Bobiar teko BRI. gamburi ya
Monyet. Tanyain lah. Jenengmu sapa? Siapa? Jenengmu sapa? Jelek ati deh. Nang donya wong wadon sing loro deh. Akeh kan dikasih kan? Iya. Jenenge aja cilik ati. Salah. Lah kok salah meneh iki? Salah. Lah ya aja cilik ati. Salah. Sing bener Aja jelek ati deh. aja cilik ati le. Banjur sing ae. Ayo ringkas deh. Tabuh karena Jenengmu sapa? Jaran ucul. Oh, pantes rupane kaya jaran. Jenengku sapa? Jaran ucul. salah. Jenengmu jaran ucul. Salah. Jaran ucul. Jenengmu Jaran ucul. jaran ucul. Salah. Kon gitu ya. Lagune ora padha. Jangan Lah iki ratu ora kok ae. Jadi ora. Sik banjur sapa soy? Iki itu doang. Lah ya jaran ucul. Tapi mau aku. Wis bere no. Kenal lo kan? Sapa? Jana nyuan. Ah, sangel dah. Kae. Kali emang. Oh ya wis ngono, wis. Ayo sapa jenenge? Kali lo. Apa? Kali emang. Mau kali lo kae. Angel. Bisa. Wis. Aku ora kaget blas. Jenengmu sapa kalau Pragodo? Loh, aku wis ngerti jenengku kalau Pragodo. Sherlock. Piye? Sherlock. Raimu. Apa? Topik. Wih, dino iki. Wih, Jekaro teko Giri Samaran tak gawe. Ora sudi. Ora sudi. Pengen nglungguhi kalunggaku. Yo. Sedih kental bondo mati. Nekat tenan. Ora nekat. Yen dino iki kowe ora gelem jengkar, tak udo wari peksa. Tentoke bapak iki sapa sing nduli. Panggal tak ayon.
bakal menang Rangkuso. Gurung perang wis kalah. Kowe wis pasrah karo aku. Wis pasrah lawan. Podo-podo ngertine. Cukup tahu aja. Sawetara bakal tak tunggu. Ngono tak ubah. Lego rasane atiku bisa jejer karo bos musik. Kalau Pragoto, Sedapi jane wos kowe lan aku iki padha duwe ati sengkel marang si Brawijaya. pancen bener. Ing dina iki Brawijaya mesti bakal tumuju menyang Giri Samaran ing ngarsamu kene. Yen ngono iso Samengko yen teko tak pasrahke jeneng sira. iso lawan siramu nyawiji dadi siji. Nyawiji dadi siji. Kae rame-rame ing paregolan Solo. Tibae Brawijaya iki ratu ning ora duwe aturan. Ora kula nuwun lho mlebu mara-mara lirak-lirik bojone wong. Samoe. Ya. Prajurit, kamu. Woi, rangket. Raket nggo badminton. Dirangkat apa rangkat? Hei, Aku muni raket kok. Jebule kalau Pragoto ki menungsane merengil kaya pentol korek. Ngawur merengil kalau Pragodo bukan antar salah. Kalau Pragodo iki yang kene, iki kalau monggo jengke. Prajogi Samaran. Iya, Kalau Pragodo wis teluk karo aku. Saiki dadi reh aku. Weh, sapa Brawijaya? Perasaan begitu garwaku Iki yang apik. ganteng apa ayu iki Coba ro deh. ganteng ono sanggul Yo di Paro. Menawa maja ayu ono sonote menawa maja pae butuh tumbal iki ae gawe. kowe gelem tak gawe tumbal Boleh, masalah kau sampai anakku tiga itu. Prabu Brawijaya. iya Apa wis wigatimu tumuju nang Giri Samaran? bubarke Prajogi Samaran Kok penak praja sakmene gedene bakal mbok bubarke. Wis minger keblatmu. Sangu nyawa pira kowe? papan panggonane sapa iki Kalau Pragodo biyen saiki Sang Prabu telatah ngendi telatah Giri Samaran. Ayo. telatah Majapahit Ora, aku ajek dhewe kok ora tau njaluk rono pangan. Tadi ditangkep. tanah pemajekan Majapahit Wis tak sertifikat dhewe dhewe aku teko pertanahan. Oh, ayo. Arep apa kowe? Kowe yen pancen bakal bubarake Giri Samaran, berarti wani karo Sukala Pragodo. wani Ki wonge. Cuma aku kaboten. Kowe Brawijaya. Soge kentel kowe. Wani teko ing Giri Samaran arep bubarke Giri Samaran. pancen kapara nyata Antem we. Kala Pragodo ratu kang orang duweni unggah-ungguh kowe ngadekake praja kang sakmene gedene ana tlatah Majapahit Ora peduli iki tlatah endi, sing penting aku bisa ngayomi kawula-kawula ing Giri Samaran. kowe gelem bubar Brawijaya. bubarno bisa Aku ora gelem bubarke Giri Samaran. Malah mlayu kowe sing bakal tak idak-idak ana ing papan. Bopare pekson papan kene
nasibku temen. Kok kapan anak tiuri? Pun nang Mas. Jenengan kawon. Kalau Pragodo disidem dhisik tamurkane Brawijaya. Brawijaya ingkang minulya panguwasa tunggal ing Majapahit. Nyatane ngelumpuk ora enek apa-apane. Aku ngaku kalah. Aku wis nemoni musuh kang wis pilih tanding. Lah, Aku ngaku kalah. nyatane kowe tanpa anane kabeh pusaka tindih, kowe yo ringkeh. Makane wong aja sombang sobong subyang. Pancen ndak lemoho tanpa sekabeh pusaka tindih praja. Aku ora ana, aku ora duweni daya. Sang Prabu Brawijaya, monggo kula aturi jengkar. Jenengan menika Narendra wonten ing Majapahit. Monggo aturan jengkar panjenengan. Panjenengan jengkar. Ingkang gadhahi perkawis menika Kala Pragodo. Kala Pragodo. Ngono. Tak pasrahke marang jeneng sira luwih dhisik. Brawijaya Kala Pragodo mula kedadean sing kaya mangkene iki mau bisa mau gawe kota benggala. Aja dumeh kowe dadi ratu ungkang-ungkang lungguh kursi. Nek kowe ora bisa mentoleh mengisor nyawang kawula mula ing ngisor. Brawijaya ya kula boleh ngomong sawi wujude ngopo kuwi Kala Pragodo? dadi ratu kudu bisa tumindak sing adil, kudu bisa ngayomi kawula ing Majapahit. Aja sak penake dhewe, aja sak karepe dhewe, Brawijaya. Kala Pragodo salah sawijining klilip kang mapan ana ing Majapahit. Nanging nyatane ing dina kalungguhan iki bisa paring pitutur kelawan apa? Sejatine kowe iki sapa Kala Pragodo? Brawijaya, dinane iki kowe bakal ngerti sapa sejatine Kala Pragodo. Aku kepengin sumurup sejatine kowe sapa Kala Pragodo? Sang Prabu Brawijaya. Mamula eling den eling. Dadi wong sing pangkate dhuwur ki aja lali marang sing rakyat-rakyat cilik. Ngelingono nalikane sliramu sadurunge dadi ratu. Kowe kudu eling. Ana perkara iku aja nganti kowe gawe panase kahanan. Ngono lho. Ngerti kowe? Ya, aku ngerti. Ini kabeh dilungguh ya. Kowe dina iki bakal ndak genahke jatine pusakamu ki ora ilang. Lho, Mula saka kowe ing dina iki bakal ndak duduhake sekabehane. Kakang Fatihah anu sapa ndi anak gue sono nggih. Anu ambilkan semua apa-apanya. Kaya diamar kaya beri sama kecung liwung. Kala Pragodo Mula dinane iki aku njaluk tulung sampurna wujudku. aku ngerti apa sing mbok jaluk, sing urung jangkep bakal tak jangkepi, sing urung ana bakal tak anani. Mulai dina iki kowe bakal tak sempurnake. Oh, wilah heng sekering bakwono langgeng. Jinerung kuku sing dupa kang bumelun. Hambar ngiwelak kang padha ngerambah. Mangkir Bantara Kala Pragodo
kala pragodo wujude gada wesi kuning. Panjenengan mangertos dhateng kahanan menika Sang Prabu Brawijaya pusaka boten ical. Mung jalaran saking lenanipun panjenengan anggenipun Hambau Reksa. Lajeng pusaka menika Hambalela manjelma dados manungsa wujuding kala pragodo jalaran sampun antawis dangu boten panjenengan dus, boten panjenengan reksa, boten panjenengan sajeni. Paham? Aku cetok. Nggih. Keng bisa maringi pitutur kaya ngono kuwi mung siji. Pinten? Paman Sabda Palon Naya Genggong. Nggih. Kula boten badhe mungkir dhateng kahanan. Pramila monggo kula aturi nampi langkung rumiyin. Jenengan iku ratu sinten? Aku ku ratu. Kula Naya Genggong. kula Naya Genggong nika Kakang Sabda Palon. Nika karo kula. Nika Sabda Palon. Anjasmara niki Karanggana. Menika adi kula. Eh, Yai Taranggana uga garwaku Anjasmara. Sepira gedene kaluputaku jalaran aku ki mung titah sawantek manungsa keng kebak dosa. Iki dina aku wis nemoho lamun ta tumindakku dek ana ngarep kuwi pancen luput sing dak jaluk sing gedhe pangapuramu Yai Taranggana Yai Anjasmara ini jengkar Yai Taranggana sing gedhe pangapuramu pusaka ndak pasrahake kelawan kowe rupinen pendak tanggal 1 Suro lamun to ingsun ing samangku kuwi leno utawa lali kowe kendak menangake nyemutake marang pun kakak Dara Prabu Brawijaya Paman Sabda Palon arep denten sedaya kahanan sampun kundur prayogi. Pramila kula pamit badhe wangsul dhateng Jojo dhisik. Nek nalika ana ing ngarep aku duweni janji lawan sampean kabeh. Yen to aku mukti, sampean kudu melu mukti. Lah mawa teges napa niki? Krana ing Praja Giri Samaran iki kumplan ora ana gen reksa. Nggih. Mula iki dina pawehku marang sampeyan mung wujuding iki Praja Giri Samaran ing samangku tata Paman Sabda Palon. Oh niki dipasrahan kula. Iya. Dados kula mboten manggen teng Mandungan malih. Ora. Kula teng mriki. Kowe dadi sesembahan agung ana ing Praja Giri Samaran uga ndak paringi gelar Nggih. Prabu Pancet Nyono. Nuwun para pamirsa Sabda Palon kanjeng sampun paripurna kula nyapake dari dua tengah. Kalau